bajigur. Nah. Sing kendang ngene iki mergo ngelih. Iya. Dadi njur ngamuk. Wah, matur nuwun Mas Ujret dan juara tenan. Ora munggah ning nyawer kabeh. Ya wis. Sekarang ya bos bajaringan. Ayo matur nuwun sedakoe. Yo. Jampe. Mas Pelendus, duit iku ibaratnya kumis. Nek dicukur, lah ya nek dicukur, duit iku nek disedekahke mesti engko tukul meneh. Ayo. Amin. Ayo wis matur nuwun isih meneh iki. Sak lagu pembentenge Mbak Kamari, Sate Magelang Adijaya. Tulisane iki anu Mbak, monggo Mbah Kamari Sate Magelang Adijaya. Pelok barang gugur gunung, buka bonang 100.000. Ah, Pakde. Ayo. Juniore. Juniore. Wah, tenang wae. Mbak Kamari, bagian Mbak Kamari.